Jatah ngonten, guys. Jatah nggo ngonten. Bismillah ae. Kowe aku ceklekne kita. Ret. Anggur ya, Kang. Iki lho aku alok diceklekno. Sotengno buem. Iki ngene. Cahaya sedih. Ayah. Golek payung, cagak payung udan. Pakulan, guys. Mangane iku payung. Iya. Tok kepental. Apa? Ada Iya. Ada guys. Wis video iki ta. Kambane kelihatan ta? Baik. Desa apa sing video? Belum video. Tuku iki akhirnya aku diunyer-unyerin. Unyer-unyerin piye? Diunyer-unyerin iku. Kene yo ora kena dul. Aku ya teman. Golek tutorial. Iya, lali yo guys, ngono yo. Kok lengkap iki gara-gara unboxing bisa. Oh, so. Ay, sih. Video ora Barang. Mau ora mbok buka. yo. Kurang apane monggo? Kurang apane? Golek, Dek. Kedok. Kari. Wis aku tuh. Nang wangi. Lho, Kecolak, buang ngaleh. Dene nih. Ya kan, betul aku lah. Diunyer-unyerin. Kayak tutup. Bara kecolak ya. Yo. mosok le, Dek. Nah. Aku yo lah alit kok, guys. Ini lah, guys. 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 Sik, guys. Belum, guys. Oh iya, lah, Masih. guys. Bener, guys. Masih pikir. Yo, on. Ya kan? Hmm. Bener aku lah. Kok beda ya? Lem kok bapu. Iya, makane. Kok dele-dele kasih ngeluh. Nah, saya ngeluh. Lagi pikir-pikir ya, Iya. guys. Iya, aku pikir-pikir. Oh iya, tele-tele iki lho, guys. Terakhir. Kita. Ayo. Kita. Soalnya Abang melihat. Iya, tiba. Yoi. Biasanya ini gua di bawah pintu kan? Endi? Iya, mana bengi-bengi. iya lah, guys. Ini di konsepnya. Lagi mikir-mikir ya, guys. Iku kayak apa ini pada mengisor ya guys. Gak bisa ya, guys. Iya, guys, ini kan yang dhuwur kene lah, guys. Entah terakhir. Boleh. Jadi ini ngarep kene, ngene toh. Iya lah. Kok tele-tele guys. Ya, iya toh. Loh, kuwi adotan. Iya lah, jotan ya, guys. Mangkane piring buka. Oh, ki berarti terus tele-tele, guys. Nek ngatang-ngatang lho. Yo ngene, guys. Yo. Nah, apa ini nek atang-atang? Nek kudu atang-atang. Ya ngene. Iya. Yo ora iso yo. Iso lah lho, mendhuwur. Masa yo. Bu, ini lah, Bu. Yo wae sama bapak ta. Iya.
beda, guys. Apane beda ya padha wae. Yo beda, guys. Berarti salah. Itu Kene, ibu. guys. Duh, kan beda Kok ngono ya? Yo. Iki kan trek. Wah, ngonku kan sak paket kok, guys. Guys, ambek sing siji, aku tuh loro. Loro. Yo, sak paket. Iki ngene ambek sing ring, Sing ring lampu. ane lampune gede Iya, kuwi to. Heeh. Piro kayak biyen kae. Iki ngene, guys. Gak ceblok gas. Kok tele-tele kuwi. Aja, guys. Duh, gak ada guys iki lho ana aneh. Sek. Ama. Yo. Balen-balen intine ke. Yang berapa? Karo dek. Tuku steak, tuku sate, tuku Apa nih? kebab ngono. Guys, Mendem. guys iki. Iya. Iso, guys. Gak iso, guys. Bose. Diotak-atik. Diotak-atik sih, guys. Masa kok gak iso. Lho, ning ngono kan apa? Iya, tapi kok sulit. Ndekno sik to. Bapak aku ibu imet. Kok ora kena, guys? Di andone sik, guys. Kalau gitu Lambung. kenceng. Iya, guys. Enak, guys. Oh iya. Masa kok gak iso? Iso iki kok. Lah, kan ora kena. Lah ya, kok ngeluh kayak mau selingkuh. Halo, guys. Sampai nendi. Ya, iki lho, guys, tuh. Tadi. Oh, biar yang buka HP nih. Dari HP. Apa ngene, guys? Bener bu adat mang lo. Diadat. Halo guys, udah tak. Ngene, guys. Ayo, mang mau lihat jumlah ngono wi. Ngene deh. Ngene, Yo, guys. mau tele-tele kayak musre. Kon apa? Ngotot, Dhuwur guys, now. tutorial. Dari yang adat, bendur. Apa iki? Sing di tengah. Ya pokoknya agar ono iki ne lah, Bu. Kuwi nggo bapoi. Ya. Nah, Oh, sisa guys. Oh, apa yang nggak bisa iki? Oke. Kedua, guys. respon. Iku lagi jek dhuwur neh yo. Kono kuwi lho, paling dhuwur kaya cek kena. Mang mbok adat kok dhuwur lho. Ya kena lah. Kenapa? Mbok kencengi iki, guys. Mbok ngenekno ben ora ucul, ben gak gloro. Nah, sidenge kuwi yo. Iya lah, mbok untir. Lho. Wis. Jadi guys, iki ya tukang masang ki. Man, guys. Yes. Aku nek nglakepno HP-ne ya piye ngono kuwi. Aku berarti diadat ki yo ngono. Yes, ready. Ready, guys. Langsung tinggal jaga apa iki? Jaga payung. Tidak, gak bisa kesini. Jajal, guys.